Dulur warga Jatimnom. Di video kali ini aku kapan ngejak awak-awakmu muter-muter Surabaya delok patung monumen sing ikonik nang Surabaya kan. Iki saat iki nang kene iki. Ah, iki pasti ro to. Wes, tutup aku terus delok patung monumen sing ono nang Surabaya rek. Ayo, cus. Oke, dulur wis mari rek mlaku-mlaku ndelok patung mbek monumen sing ana nang Surabaya. Sik akeh asline. Sampai ketemu maneh nang video selanjutnya rek. Oke, cuy.